Ngusir kosoi wong cilik. Wong gede karo teko karo kelilang ngerokak ngerokok orang yang malah nginceng dok cepet selak sore. Leres rumah beten pak. Orang rewangi palah ngeributi. Iki jasane gede wong cilik. Apa meneh saiki persatuane wong melarat ki saya kuat. Gino beten. Wong orang ngaji ini karo wong cilik ngalamat uripe rekoso. Loh, gino beten. Catet niki pak, pak lurah, pak camat. Nek pidato ku kok keliru, sok Recep aku gelem dundang meneh. Ono kiai pidato wani garansi 3 bulan ono. Amboh aku. Nggih. Bahkan dalam jenengan iki nek pengen omahe slamet dohke saka maling, sampang kudu iso ngateke wong cilik-cilik. Gelem sedekah, gelem ngamal. Yen apa nggih? Oh, mula haji yang termulia haji mabrur kuwi sing swarga, nomor loro ki mabul ditapa sing elek, mardut sing luwih parah muhidin. Wis medhit sombong. Ya ora kae. Benda bengi geger wae karo ngajine Rumi. Ora muni cok nonton ngono. Aja ngasi. Aku ngerti ya domongi anak e aku kok. Ora serik kowe iki. Lha ngene mboten, Pak. Lho iki Pak panjenengan sedaya, jenengan mulo wong sepo ngendika pager mangkok luwih kuat timbang pager tembok. Nggih napa nggih? Wong sugih kok gelem lomo karo tangga, omah lunga jagake. Nggih napa nggih? Wis ngono kuwi, Pak. Tapi wong sugih karo tangga kok medhit mbok tembok iki dhuwur. Wis wong-wong enak apik karo tangga, ana maling mlebu, maling wong grudu kabeh cegat kanan kiri. Wong sugih kok sombong karo tangga ora apik, ana maling mlebu, maling, maling nang ki wae. Malah ginjengane kae wis lekas ditekek nek gawe. Maling, maling kae bojone wis banting saiki. Malah sing cangkem-cangkem ki nyedhai, tenang wae tak jagake ngene iki. Malah engko nek kurang ngomahke ana linggih telu ngene. Mergo apa cok ra ngabihi karo wong cilik. Nggih napa nggih? Nggih napa nggih? Lah wong sing darani syukur karo gelemku, syukur karo Gusti apa? Aja cok mandang remeh karo wong cilik. Mergane anane gedhe, mergo sangka cilik. Nggih napa nggih? Nggih napa nggih? Oh kaya ngono kuwi wong gedhe karo wong cilik ki asine padha, wong sugih karo wong melarat kuwi padha. Ming gayane wis cok beda. Nek wong sugih ki wis nehke nang donya, nek sing mlarat ki nehke nang kono. Ya gayane memang beda, omongane wis beda, wong mlakune wis beda. Iya apa ora? Omongane wis beda. Watuke wis beda kok. Kaya ngono kuwi, Pak. Nggih, unjuk sak sampange tau ziarah nang Wali Songo. Nek wong ra duwe ki arek mangkat ten dadak geger werna-werna to kae. Wis ziarah kok dadak nggo arem-arem. Nggo rengginang, ngonde-onde cepli sore. Kayane nggo aqua kene isine banyu putih. Nek wong sugih-sugih ki ra gelem kon nggawa werna-werna. Lho wong nggawa duwit. Munggah-munggahe malih nggo duwit ra gelem, nggo kertas cilik jenenge ATM. Rata-rata ana wong melarat kok di ATM. Ngono kuwi. Nang donya pancen wong ra duwe ki apa-apa disiki karo wong sugih. Wong sugih ki ya apa mbangun omah, dhisik golek mantu, dhisik. Iya apa ora? Jembatan munggah kaji dhisik. Ha wong ra duwe ki ya apa-apa wong tu HP wae golek sekenan iya apa ora? Sorry bro, sorry. Wis second cross meneh. Lha nggih napa mboten, Bu? Mula wong duwe, wong ra duwe ke siji nang donya, duwe karo Gusti Allah ne keunggulan, duwe sifat tenang. Dadi wong melarat kuwi uripe luwih tenang timbang wong sugih. Rumangsane wong sugih kek uripe tenang.
ora tenang delok omahe wong sugih ku dadak dibeteng dhuwur. Dhuwur jecancang kawat pasang beling barang. Ana wong melarat omahe kok dibeteng barang ora. Niku ya ora ana sing ya ora ana sing dibeteng ngene. Lho nggih napa mboten, Bu? Oh. Termasuk wong ra duwe kek uripe tenang jak kekancan luwih gampang timbang wong sugih. Sampang mertamu nggon wong melarat, melarate teko goleki jam 12 bengi dodhok ra dungake. Dungake we karo tawa, sampang kok bengi-bengi dodhok ku ra buta apa. Wong ra duwe iki ra duwe ning cok apian nawa-nawa ya ora. Sampang kok mertamu nggon wong sugih jam 12 bengi, mbok len dodhok nganti drijine merotoli tak kandhane. Karena kadang wong saiki kuwi kaya bayi gentes lahir ke tangane kuwi napa gegem. Artine wong nalika urip nang donya kaya-kaya donya arek bagi dewi. Mobil karepe yo akeh, omah karepe yo akeh. Dene napa mboten? Duit karepe yo akeh, bojo karepe. Iki aku ra melu-melu njaluk. Lah wong nek wis keturutan karepe njuk lali karo Gusti Allah. Siji nek lanang di sifat sombong, nek wedok pam. Di gelang rada gedhe sithik ngaji ora karo Pak Uspanjeng ngaji. Iki jenenge pam. Midi gelang papat arah tuku brambang dadak brambange 2 kilo. Wong wedok, kowe nyatane pancen iya nyuwun sewu jajal, sing cok cerewet wong lanang apa wong wedok? Sing cok seneng rasan-rasan wong lanang apa wong wedok? Sing cok kokeang cangkem wong lanang apa wong wedok? Sing cok selingkuh wong wedok apa wong lanang? Ni ora karo ngamati aku lanang. Wong pacamat bareng iya ana kok lanang kok. Kaya wis tau ngonangi nang ndi ya. Loh kaya kene iki Bu. Wis monggo sampean ngocok-cok pamer. Nek wong wedok ndek sifat pamer, nek lanang som, nek ngomong gedhiget ngungkuli bedhog Mas. Kadang-kadang saiki nang kampung dumeh som sugih sombonge pol. Kumpulan nyentek-entekke, Mbak. Angger muni wong sugih kok omong, sak usul-usule tampa. Awong cilik ya ra usul kok sik. Maksude ngeten Allah kok kira sak geger. Awong melarat apa meneh kok usul. Watuk wis nek kowe iki rasa watuk kowe iki napa. Lho iki napa mboten? Ojo-ojo kaya ngono. Wong iki di atas langit masih ada. Nyuwun sewu diarani wong sugih merga ana sing sing semangat melarat. Semadang bareng melarat. Diarani wong sugih mergo ana sing larat. Ngono. Diarani wong pejabat mergo ana rakyat. Kalau muni kupat ki opo wis banter salah. Nggih, diarani wong putih mergo ana sing diarani wong dhuwur merga ana sing diarani mancung merga ana sing nyerah karo ngamati aku pesah diarani wong gedhe merga ana sing cur sejarah ngendikake iki kula kon ngadeg monggo kok kon ngadeg apal ibu-ibu senenge iki barang karo sing ngadeg-ngadeg nek ngeres pikiranmu ya. Ngeten iki Pak Camat ndingon-ingon ngono kuwi kudu sabar. Iki sing cok dadake Pak Lurah lora-lora mikir kaya-kaya ngono. Bayu pikirane ngeres-ngeres iki. Ora muni sing marahi Pak Kiai ora dalang sak. Iki mau cerita apa mau? Diarani wong gedhe merga ana sing lan sejarah ngendikake wong cilik kuwi jasane gedhe. Yo
nyuwun sewu nang masyarakat gesiyai nono wong mantu sing geger masak nang pawon wong gedhe apa wong cilik? Wong cilik bangsa Mariati, Juminah, Kotijah. Iya apa ora? Bojone Yono. Gere mboten? Telung dino telung wengi ra metu saka dapur nganti rupane kok gendruwo kae. Ngono-ngono nganten metu arak nginceng ora lara rasa metu. Dapure durusi. Iya apa ora? Bangsa wong suge-suge ya mincak-mincak ngene. Karo mlebu karo nyipi dhek kurang asin. Dhek kurang pedes. Iya apa ora? Akhirnya bojone Yono jengkel awak mungkin malah kurang ajar. Bapak, Pak, kaya basa karo Yono ngene. Kaya celuwi supir tenon kaya. Mbok basa Bu. Nyuwun sewu nang kampung jenengan, Pak. Ana wong sedo sing ngeterke nggota nang kuburan, sing udo kuburan wong gedhe apa wong cilik? Wong cilik basa Jumadi, Marno, Sutris, Katemen ya ora? Slamet ya ora? Nggih napa nggih? Udian deres deblok kabeh ra dupai popo, ming trimo dupai apa aja nganti rupane kon dayak ya ora? Sorry bro, sorry. Penggemari apa cok ngece gitu. Ayo ngerti ya buku saya Samsung yang jerone apa cok itu. Wih jenenge rokok munafik ngerti perang. Lu si rekoso iki wong cilik. Wong gede karo teko karo kelilang ngerokok ngerokok orang yang malah nginceng tok cepet sak sore. Leres lu mau mboten Pak. Orang rewangi palah ngeributi. Iki jasane gede wong cilik. Apa meneh saiki persatuane wong melarat ki saya kuat. Nggih napa ten? Wong orang ngajeni karo wong cilik ngalamat uripe rekoso. Loh, nggih napa ten? Catet niki Pak, Pak Lurah, Pak Camat, nek pidato ku kok keliru, sok rejep aku gelem dundang meneh. Ono kiai pidato wani garansi 3 bulan ono. Amboh aku. Nggih. Bahkan dalam jenengan iki nek pengen omahe slamet dohke saka maling, sampang kudu iso gatekke wong cilik-cilik. Gelem sedekah, gelem ngamal. Nggih napa nggih? Oh, mula haji yang termulya haji mabrur wising swarga nomor loro ke makbul ditapa sing elek mardut sing luwih parah Muhyiddin wis medhit sombong ya ora ke benda bengi geger we karo ngajine Rumi ya ora muni cok nonton ngono aja ngasi aku ngerti ya domongi anak e aku kok. Ora srek kowe. Lho ngene mboten, Pak. Lho iki Pak panjenengan sedaya, jenengan mula wong sepuh ngendika pager mangkok luwih kuat timbang pager tembok. Ngene apa nggih? Wong sugih kok gelem lomo karo tangga, omah lunga jagake. Ngene apa nggih? Wis ngono kuwi, Pak. Tapi wong sugih karo tangga kok medhit mbok tembok iki dhuwur. Wis wong-wong enak apik karo tangga, ana maling mlebu maling wong grudu kabeh cegat kanan kiri. Wong sugih kok sombong karo tangga ora apik, ana maling mlebu maling, maling nang ki wae. Malah jinjengane kae wis lekas ditekek nek kae. Maling, maling kae bojone wis banting saiki. Palah sing cah nom-nom ki nyedhai tenang wae tak jagake ngene iki. Palah engko nek kurang ngomahke ana linggis telu ngene. Mergo apa cok ra ngabiki karo wong cilik. Nggih napa nggih? Nggih napa nggih? Lah wong sing darani syukur karo gelemku syukur karo Gusti apa aja cok mandang remeh karo wong cilik. Mergane anane gedhe mergo sangka cilik.
Nggih napa nggih? Nggih napa nggih? Nggih. Kaya ngono kuwi wong gedhe karo wong cilik ki asine padha, wong sugih karo wong melarat kuwi padha, ming gayane wis cok beda. Nek wong sugih ki wis nehke nang donya, nek sing melarat ki nehke nang kono. Yo gayane memang beda, omongane wis beda, wong mlakune wis beda. Iya apa ora? Omongane wis beda. Watu ewe beda kok. Kaya ngono kuwi, Pak. Nggih, unjuk sak sampange tau ziarah nang Wali Songo. Nek wong ra duwe ki arek mangkat ten dadak geger werna-werna to kae. Wis ziarah kok dadak nggo arem-arem. Nggo rengginang, ngunde-unde ceplis werna. Kayane nggo aku wae ning isine banyu putih. Nek wong sugih-sugih ki ra gelem kon nggawa werna-werna, lho wong nggawa munggah-munggahe malih nggo dhuwit ra gelem nggo kertas cilik jenenge